Terima kasih.
Yes.
atusat video perangat tengrap pramudi pio montro-montro wetan anggendanu kilen kilen pinayungan asto gonggo wirontanu asto tangan gonggo banyu wiro papan danu dikuntulis wonten betaken sepupun di papan soho tulis sawenah wonten ngamatani sepuh papan sawenah wonten ngamatani sepuh tulis menawi dalam matani papan soho tulis dan prabedo ujari pun perwinasis dalang mereka ngudal piwulang awit dalang mereka karono nglarake surau sing wedo tunggal wedo parma yuga kawedo pustaka raja tiga wedo purwa kondo sekawan wedo mabaroto wedo sekawan musuraos ana caraka dato sewala padha jaya nyama gobodongo ana caraka demi siji wetan dato sewal kidul padha jaya nyokilan ler magobodongo purwaning cariyo sowaton kondo budo purwoko kondo marang caritane budo marang sale purwoko marang kawitane pramila samangke winatanan perang budi ketetelo karo kiateng tabet ingkang wujud gambar ingkang rineka jalma iku kang winatanan wayang wayang menika pralampita papan ngagesang tatu gegambaran ing pakan karakter manusia iku pakarti saya soho pakarti awon wayang kawinipun ringgit sun karipto miring karono dipun anggit anggitanipun para pujogelin angkung duk imuni kalbet kanjeng sunan kali kanjeng sunan kali jogo gumlaring jagat ronyo wonten jaman agen tigang mekawis tunggal jaman tertoyko kali jaman dua poro tiga jaman sengoro senajan jagat yang musuh getikan mekawis tunggal guru luka kali endra luka tiga jono luka jaman tiga mong sak dukun yang menokong paton yaitu jaman tirta yuga winatanan jaman tirta yuga wis jagat ingkang gemelar tasing awang uwung datang wonten di tangan yang ada podo amin wonten wawarnen catur warno yaitu surya tondero kartika mewagawono sini kekang wani kondo gentos ikan jenokor bowo sukrep doto pitono anenggik negari pundi topur kekengkai kwadi doso purwo eko wilang setunggal adi diksel yang nangkung doso wilang sepuluh purwa iku bitan senajan kata titakin dirukang katonan koso silung himpratiwi kapiting samudro katah ngenseni anggono raras nanging buten kadya negara Nurwati ya negara Nuraka ya negara Miraloya Nurwati dipun panggenan pambuka Nuraka dipun wangane ngrasa pantes kinarya bebekan tarios awit negara Nurwati negara ageng madus negari satu buten kato kali senajan to sewu buten jangkep sedasa awit negara Nurwati negara kang panjang punjung pasir ukil jinawi gemah arifah kertotur raharjo sinten ing ngato babu sing adil praja Nurwati narendra gung binatoro narendra paniti sing wisnu milo kasebat wong agung Miraloya nata Nurwati prabu padmanaba nggih sang prabu trimurti ya sang prabu harimurti ya sang prabu kesawa ugi jujur sang prabu kesawasidi ugi jujur prabu sri batara kresna kresna werdinipun cemeng awit narendra Nurwati cemeng pasaringanipun balung sumsume wah diranyo yen samunga sawung cemani mboten mengko ndakantar makantar-kantan sonegari kondang kantar makan terkantar kanti salikti narendra Nurwati narendra kembar budi bawa lesono asih tersno meringkulo dasih karam
paring dono paring kebulo kansan nandang kacen soyo karem paring obor paring kebulo kansamnya nandang babeteng karem paring teken paring kebulo kansamnya glunyon karem paring buka paring kebulo kansamnya keluwen yaitu narendra bebuti bolesono asli tersno paring kualdasi sinikin nudu Arep pati sang Prabu Kapal Melsin wong kelenggam kok digating damar kancana. Ngagem lelemek babut winadani kang binatik mlorotno. Sinata lenggah sinebaran tani gondo widul sejebatan kasturi. Kini buter lan badak kanan kene kok ngajegandanipun. Rep sidem. Samirana datel mampah putra persetan ketingal obah. Dengan kapel tuming suan dan pesukut dan jalak kansamnya monyos tak luburin teratak rambat tuin suan dan ngap digendeng panik kemasan ikan sami nyambut karya ning ratu kapel pating tangkerang pating sangkin ngimbal ganti lir mondor gotekon damar sengadeng panggilan panggilan keraton berarti sang prabu lenggaman kosi gading damar permono hangin sari tifoni koro kadang nao projo mambak-mambak blabar samudra surut ketinggal jejela pipit duk dengkul tumpang merongko permona mersani pisoni pun narendra pringgindani kekasih bang-bang setuko nggih Raden Purboyo iyo Raden Bajul Jamang iyo Raden Gatut Kocok ingat saya bomong yang wani dadar kalih sunggal bebeteng negari Ndurwati satiro saking suara bumi yaitu satiro jayang parugon pantas kinayu akulagulim gari Ndurwati iku kakekati Raden Setiaki yu Raden Padmorgoro yu Raden Banyak Kapologo yu Raden Singawurang Joyo ngeringakin pisau ini merongkau dalem patik widado putus Ndurwati pangli projo kekasih rekir batik Raden Udowo sinten ingkang sepa mungkin ngaso lenggah lungguh sirep lepes tumungkul mari kelu yayakon jemkan ing bumi udanane putra nata berarti satrasane parang garuda satrasane mbranyak pangandikanipun lantip panggrahitane wasis ngadibusana rengga putra kang tani dipeni iku kekasih Raden Sombo ya Raden Purwo Digondo ya Raden Wisnu Broto sak pendera sang Prabu kabar babar sabdo pandika kang kawijiling lesan yang sukma delinangku mugi sun pinaringan karahayon sun permono amirsani piswane atma jening sun sokoing peringgendan kaki Prabu Gatut Kocok dawu timbalan wo Prabu kepunden kula mrayogake disawetara piswane kaki Prabu ngetoken dawu sampun mboten kirang kal nopo kang lenggo Prabu yaki kula nundha timbalan kanjeng Prabu mrayogake suwane jeneng para muninggi ngetoken dawuh kakang mudhun kula nuwun dawuh timbalan Gusti kula kang suwun prayogake suwane jeneng suwun kawula nggih ngetoken dawuh sampun mboten kirang priyogi sedal menapa Gusti kula kang suwun Thank you.
nyang sa sa ka wayah wayah nyolak yo som ma samudra patang kang sambyo tapsilo yang sukma dlinangku mugi ingsun pinaringan karahayon sombo kula nyuwun kawuh timbalan kancing dewaji pepunden kula Pranosen waspadake ing sisih wuriniro kadang wanom
kaki Prabu Gatotkaca nurunggih Kanjeng Suwaji menika eh Prabu saking pringgindaning kangsana teneng Adiantara yen ngono kowe lungguh kene Gatotkaca supaya maju pitane ning Adiantara. Yosum marah renegeng puri bukti yang nasir mandolyo mandolyo tekari taneng turya dening wang kang para andra sumebur saking ngaturaken sumbing pangpiti sembah kula konjuk dengan ngandhaping padha wa Prabu. Iya ya kula kangge Prabu. Punwa nampi kanthi suka reneng penggalih puja pangestune wa kebak katampiya. Kaki Prabu, nuwun inggih. Dahat pamundhenipun putra Paduka kula Gatotkaca tinampi asta kalebine undi wonten mustaka mugi-mugi dhateng keluhuran. Tuhan kawi pamanipun putra Paduka kula. Muga-muga. Nun sewu kepareng dosa matur. Apa sapa? Raos kapangipun putra Paduka kula dimakai Prabu Gatotkaca. Iya, iya, iya. Dimakai Prabu Gatotkaca. Kamah sombo nun inggih. Ngaturaken sugeng rawuhipun dimakai Prabu ning Prada Durwati. Nggih. Sangat anginipun romanipun ripa duka kula sungkem katur kamasamba kula tampi mugi dadosaken bawa lesana sakondhengipun kodhaken pelenggah kang sketsa ngetoaken pangandikanipun kamasamba nunun sewu raden lho menika sinten ingkang paman kula tiyaki waduh paman tiyaki sungkem kula katur paman tiyaki nggih Kaki Prabu kula tampi sangat tanda dosakan renari manah ngeng paman sakun diriput pujo puji astuti keparo nambi. Oh iya ingin sang pamudi kula mungkin tanda dosakan keluhuran tuan kawi paman kula Raden Gatotkaca ingin tahat kula tersenani lo menikah sinten
ingkang uwuh kula utawa. Oh nggih, nggih. Kabar ngaturaken sungkem kula katur. Wah, pati kudus sangat angin kerumuni, Raden. Sakam diri pun pujo, budi rayu kapar ngurampi. Lo tampi binuti tak jodoh jimat. Mugi-mugi, kaki Prabu. Sawi setuntas angin jeneng sirohi Prabu, bagi aki menikapi buruk kata murdo dan kadang taruno. Kegantahan pun lo asa nguningani, wigati ini kaki Prabu awet. Permono pun lo mampir sani, pisuannya kaki Prabu kok. Surem keliwat-liwat apa tindak eka Prabu saka ing pringgendani anjuke kraton Durati dadi utusan ing kabeh para papundhanira. Oh nggih mboten nuwun sewu yektosipun putra Baduka Glepiswanipun ngemban dawuh paringipun Kanjeng Paman Pangeran Kang Paman Arjuna nuwun nggih. Lajeng wonten malih Wah Prabu Baladewa ugi sampun wonten ing Madukara. Wahira Prabu Baladewa tindak marang Madukara. Lur inggih, sesarengan ugi kaliyan Eyang Penita Durna. Eyangmu Penita Durna inggih. Nun sewu, sampun nandhatosaken kagiyating penggalih sing kepriye ana kedadian apa? Sampun wekantuk madya candra, madya tengah candra wulan wis entuk setengah sasi. Kanjeng Bibi Broto Daya Nandhang Gerah Madya Sirna Prabu. Sakeh dur gomo ya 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 singgah ono den ele Kang Prabu dawuh timbalan Wah Prabu kadhaning sun taruna bibimu Bratadaya gerah nuningi wis pekantuk madya candra nuning lakune sawise nandhang gerah saged kula aturaken bilih sampun kata nujung ajar Penita Resi kang paring usada parandene sesakit tansah madhar sang liring usada. Akeh kang padha ngatur usada ning ora ana kang bisa dadi srana wayu dadi. Nun iki. Kang Paman Arjuna. Dawuh marang jeneng sira apa pangandikane? Menawi mboten-mboten pambengan dinten menika ugi Wah Prabu kula dherekaken tindak dhateng Madukara kepareng ngusadani kripun Kanjeng Bibi Bratadaya. Yang sukma dinangku mungkin sun pinaringan karayon sombo kula nyuwun dawuh katimbalan dimatihaki nuwun dawuh timbalan Kanjeng Prabu sumawana kakang Udawa nuwun nggih dawuh pangandika kang kadhepundi guti kula ngen sinuwun rasa kumelap durung tak babarake iktene ingsun bakal mbabarake ingkang lajeng sun penggaliake sakwetara Pontowari Pontoratri wiwit Respati Jumengan Kang Kawuring sun nalikane ing wanci gagat raina nyumpena
sumpenan ingsun dimatiaki. Oh inggi ndadekake pepesing manah durung sun wedharake marang si Adilan Kakang Udawa. Luwih prayoga sun asung nguningani pisuane Kaki Prabu koto nyoto ana wigating kang kaya ngene. Gegayutane kadangku kang laju nandang gerah. Ratane penggalih kaya wampah ning Tegal kepanasan di Setyaki.